Jane ibu-ibu Waranggana ki cukat rengginas trampil. Kanca-kanca mburi ya cukat rengginas trampil. Wah, jan. Seneng atuku nek ngene iki. Kowe mau nembang apa, Tong? Iki mau aku minta sraya karo Ibu Sri supaya nembang Palaran Pangkur. Lah Kang Gareng iki kaya mau nembang Gembira Loke. Gembira Loka Kang Gembira Loke wis kowe iki ora. Aku ya mau kalah nek karo tembange Kang Gareng karo tembange Mas Petro. Aku tak njaluk tetembangan sing kepenak-kepenak. Nembang apa? Ah, sepokok emen sing bakul larase nang Slendra Sanga. Dangdut yo. Ngomong terus terang yen pancen aku kosong. Ini salah dosa. Ngomong salah, kadang salah. Bukan salah, bener salah. Biar salah salah. Kembang aku ya mau kalah nek karo Kang Gareng. Lelagon kuno ning nek dunekke saiki ya wah ya ora kalah karo tembang-tembang saiki. Kang Gareng mau nembang Gembira Luka Petruk Pangkur aku rewel. Karang hobiku sing irama dangdut ha iya. Coba aku tak minta saya karo Mbak Risa luwih dhisik. Areng apa ya supaya ditibakake 9. Lha kok 9 songo? Heeh. Ning iki nganggo notasi iki. Iya. Momo ji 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 ji. Monam ji marolu rolu marolu roji rolu monam loro ji. Sijine salahe dhuwur. Iya.